Kali ini saya akan review arah-arah miniatur bikinan bocil-bocil Gambaran Nolosoro iki guys. Ki Gambaran Nolosoro sing wingi gawe burung murai batu yang mendapatkan juara 3 iki ya. Tak berkeliling di Dukore Bulor, Desa-desa Kecamatan Kanangawan, Kabupaten Demak. Ki burung murai batu. Nah iki bocil-bocil iki dong gawe arah-arahan. Ki bodo kupat iki. Habis lebaran ketupat. Nah iki ada berapa iki? 1, 2, 3, 4. Nah, ada 4 miniatur arah-arahan. Dan ini nanti juga akan keliling guys, tak berkeliling tekan kono balik meneh kok. Dan ini juga ada soundhur kayak iki. Iki soundhur iki sing krangke iki sapa? Sing krangke iki, sing krangke sound iki sapa iki? Yam. Kowe Yam. Yam. Nizar apa jenenge? Azam. Iki Azam ki sing kerancang iki. Nggowo apa ki? Yam. Aki, ndi akine? Akine ono bro Yam? Loro. Oh, ini Kiki lampu, kiki saron. ki sing kowe dhewe Yam. Ya. Oh, kowe kelas bro Yam? 5. 5 SD guys ki. 5 SD ngerangke sono urek iki. Dadi iki nggawa speaker aktif yen yo. Sing aktif sing sore kan enggak. Sing sore? Tuku protolan ngono. Oh, ngerangke dhewe. Ya. Oh, ini sound yang bawah ini merangke sendiri guys. Tapi untuk yang urutan kedua ini memakai speaker aktif. Lah nek sing dhuwur iki? Ya wis Padha. Nah, nanti iki sampe ya. Jajal dicek sithik muni pura Yam. Jajal. Iki kita dengarkan guys. Munine kaya apa iki? Nah, iki juga iki apa jenenge ngene iki? Power. Wah, ono power berang iki guys. Kita coba dengarkan munine piye. Setel teguran Yam, ben bodoh kok. Nah. Muni guys. Ini kene. Wes, palene sih. Nah, kita sudah buktikan kalau ini bisa bunyi. Langsung kita menuju selanjutnya. Nah, ini arah-arahan miniature. Kita sepil dulu untuk urutan yang depan. Iki apa iki? Pegasus. Oh, iki kuda Pegasus sing ana sayape ngono guys. Iki yo sing kene Yam. Nggih. Gawene sing apa Yam? Jero botol terus dilapis kertas. Oh, berarti iki jerone botol. Botol apa? Pokari. Pokari. Oh, sing plastik, botol plastik ya. Oh, jadi nih guys, ini dalamnya itu botol plastik lho. Lihat terus dibungkus memakai apa? Kertas, memakai kertas terus disulasi kertas. Nah, setelah itu terus iki cat iki ya. Cat. Oh, cat warna coklat iki guys. Terus iki dhuwure Wong. oh, iki kode Pegasus di iki guys, tempat wong. Iki ana sing iso gerak Yam. Nah. Dijal piye gerake? Wih, tunggu sayapnya gerak. Untuk sayapnya gerak. Terus iki, kaki depannya juga gerak. Sayapnya gerak gitu. Jadi gerak ini guys. Oh, iki ya. Full gerak. Full gerak iki. Sayap gerak, kaki depan gerak. Gerak. Iki ana lampune Yam. Nah. Jajal dipakai ana lampune. Wis ana lampune guys iki. Oh, ada lampu sorote. Oh, ini juga ada lampu klip-klip iki. Jadi di tubuhe kuda Pegasus iki ya. Ini dikelilingi lampu klip-klip. Wis keren guys. Iki full gerak. Jadi untuk sayapnya gerak, terus kaki depan iki gerak iki. Wis. Iki bikinane Azam. Kelas berapa Yam? 5 SD iki. Ya, sekarang lanjut lagi. Nah, iki ana burung murai batu. Lah iki miniature. Lah kae sing gedhe guys. Dadi iki miniature. Lah nek burung murai batu niki sapa sing gawe? Iya. Nijar kelas berapa Nijar? 1. Kelas 1 SD. Nah, iki guys, iki gawene saka apa ki, Jar? Kertas diuntel-untel. Oh, kertas diuntel-untel terus iki nggawa cat apa ki? Cat. Oh, cat, memakai cat iki, guys. Oh, jadi memakai cat warna hitam. Saya tak angkat guys. Terus pengelimane iki nggawa lem tembak ya? Oh, iki ana warna oranye barang iki. Ana sing sok berak apa ora iki, Jar? Ndi? Oh, cocok. Cocoknya digerakke manual, dipecat-pecat iso gerak ya. Lho, dadi iki bikinane Nizar ya. Bikinane Nizar kelas 1 SD iki. Terus songkrone iki ya dari kardus. Terus memakai rodanya memakai tutup botol gitu. Lagi di waktu ben apa?
Oh, ben ranjingat. Jadi dikasih batu guys, di ranjingat gawe beban iki berarti. Ada murai batu bikinane Nizar kelas 1 SD yo. Terus lanjut. Nah, iki apa iki? Nah, iki apa? Sing gawe sapa iki? Apin. Ki apa Pin? Siluman elang. Oh, siluman elang. Iki kelas berapa, Pin? Kelas 2 SD. Iki bahane saka apa, Pin? Bahane enggak jeroane iki saka apa? Kertas. Hah? Buntut kayak selai kertas. Oh, kertas iki diuntel-untel. Jerone ana mesine ora? Ora ana. Berarti kertas diuntel-untel Pin ya. Oh, kertas cuman kertas guys, kertas diuntel-untel. Terus ini dikasih sulasi kertas ben ora ambiar ngono kuwi lho. Terus iki warna coklat. Apa ki cat? Oh, cat air. Oh, jadi ini memakai cat air iki, guys. Untuk warnanya ada warna coklat, terus ada warna apa ki kuning ya? Kuning, terus ada warna hitam, terus ini ada warna merah ki. Lha iki apa ki? Lem tembak kuwi. Lem tembak. Oh, ki leme jikandel ki, guys iki. Ana sing gerak ki, Win. Ndi sing gerak? Oke, lek gerake iki, guys. Lek gerake nggo tangan manual kuwi. Oh, iya ki. Kepalane gerak terus tutuke yo gerak ki. Wah, iso apa tuh mangap-mangap tutuke. Wes keren ki. Oh, sudah naik pick up iki ada siluman elang Pin yo. Oh, ki siluman elang. Bikinane Aku ulang tahun. Alpin yo. Alpin kelas 2 SD Pin yo. Nah, iki selanjut iki yang terakhir. Jadi ada 4, guys. Yang terakhir ki apa? Tahun Vespa. Tahun Vespa sing gawe? Bildan. Bildan kelas berapa Dan? Kelas 7 ki. Oh, ada apa ki? Tahun Vespa. Tawon Vespa, tawon Bumblebee ngono wae lho, guys. Jadi ki yo bahane yo padha ki. Bahane saka kertas diuntel-untel Dan yo. Terus dibungkus nggawa sulasi kertas. Oh, ki juga ada sayapnya, guys. Nah, sayapnya saka kertas Yan. Ono rangkane pura iki? Oh, rangkane biteng, guys. Untuk rangkane biteng ternyata. Oh, ini ono sing gerak iki. Ndi? Oh, tungil-tungil gerak. Lampune ono radan. Ora ono lampune iki, guys. Nggo iki apa? Nggawa speaker aktif cilik iki. Ini juga sudah naik mobil iki pisan. Jadi ada 4. Oke, langsung saja kita lihat, guys. Yuk kita lihat apa takbir keliling. Jadi ini nanti akan keliling sampai sana. Mulai dari nomor 1 ada Pegasus, nomor 2 ada siluman elang, terus nomor 3 ada burung murai batu, dan yang terakhir ini ada tawon Vespa. Oke, langsung kita let's go takbir keliling.
tadi ya, review dan juga takbir keliling versi miniatur araran kreasi dari adik-adik Gang Mbah Nolosoro. Jadi ada 4 karakter araran miniatur. Yang pertama ada Pegasus, terus ada Siluman Elang, terus ada burung murai, dan yang terakhir ada burung tawon Bumblebee. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Ayo dadah, dadah, ayo dadah, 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 ayo.